Qala radhiyallahu anhu, qala wasdawu sapa Syekh Ahmad radhiyallahu an, min alamatil iktimati iku tetep setengah saking tanda-tandane sesandaran alal amali ing atase amal. Ai amalil jawarihi tegese amale pira-pira anggota, min shalawatin bayane pira-pira salat, wa adzkarin lan pira-pira zikir, wa ghairiha lan liyane salat lan zikir, wal mu'tamidu utawi wong kang sesandaran ala dzalika ing atase mengkono-mengkono amalil jawarih, al ubadu iku wong kang padha tekun ibadah, wal muriduna lan wong kang padha ngarepaken wusul marang Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ini tanda orang yang selalu menyandarkan pada amal, bahwa dikatakan menjadi hamba yang tekun adalah ketika dia selalu bersandar pada amal jawarih, amal zahir, amal yang nampak, amal anggota badan, termasuk diantaranya sholat, kemudian puasa, zikir, zakat, dan sebagainya. Dan amalan-amalan itulah yang akhirnya dia beranggapan bisa wusul kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan di sini Syekh Asy-Syarqawi menjadi mengelompokkan orang-orang yang demikian ini menjadi dua kelompok, yaitu fal awwaluna mongko utawi wong kang awal. Yang pertama, ya'tamiduna iku padha sesandaran sapa awalun alaiha ing atase amal, ing atase pira-pira amal, fi dukhulil jannah ing dalem mlebu swarga, watana umi lan seneng-seneng fiha ing dalem swarga, wan najati lan selamat min adzabillahi saking siksane Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi yang pertama, kelompok yang pertama yaitu ahli ibadah yang menyadarkan amal-amalnya bahwa dengan amal itulah yang menjadikan dirinya bisa masuk surga, menikmati kesenangan surgawi. Dan dengan amalan itu pula dia selamat akan siksa dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu kelompok yang pertama. Wal akhiruna utawi kang akhir, yang kedua maksudnya. Jadi ada dua golongan, makanya yang awal kemudian yang akhir. Ya'tamiduna iku podo sesandaran sapa akhirun alaiha ing atase pira-pira amal, fil wusuli ing dalam perkara wusul ilallahi ta'ala marang Allah ta'ala, wa kasfil astari lan kabukae tutup aling-aling anil kulubi saking pira-pira ati, wa husulil akhwali lan hasile pira-pira hal, alqaimati kang manggon biha ing dalam kulub, wal mukasyafati lan pira-pira kabukae tabire ati, wal asrori lan pira-pira rahasia, pira-pira sir, kilahuma utawi karo-karene iktimat loro, madmumun iku den paido, wanasiun lan timbul min ru'yatin nafsi saking nyawang awake, wanisbatul a'mali lan nebang saake pira-pira amal ilaiha maring nafas. Jadi di sini untuk kelompok yang kedua, bahwa dia beranggapan dengan
tekun ibadah dengan amal-amal tadi itu yang bisa menyampaikan dirinya wusul kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga akhirnya dia bisa mukasyafah. Dan di antara kedua kelompok ini, menurut pandangan Imam Syarqawi, adalah kelompok yang begitu buruk atau begitu tercelah. Wa nasiun lan timbul min ru'yatin nafsi sangka nyawangi ati, wa nisbahul a'mali lan nebangsaaken pira-pira amal ilaiha marang nafas, hatta yuntija hingga timbul madzukira apa barang kang dituturake. Ammal arifun, anapun utawi wong kang wis makrifat, fala yarona mongko iku ora padha ningali sapa ahli makrifat li anfusihim marang awake sayan ing suwiji-wiji, hatta ya'tamidu hingga podo sesandaran sapa ahli makrifat alaiha ing atase amal. Bal yusahidu balik podo ningali sapa makrifat annal fa'ila ing setuhune kang gawe penggaweane al hakikiyah kang sejati, wallahu ta'ala yaiku Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi artinya orang-orang makrifat itu enggak melihat zahir, tapi segala sesuatu ya termasuk dia masuk surga, selamat dari neraka adalah merupakan rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu pekerjaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa annahum lan setuhune ahli makrifat makhalun iku dadi panggonane lidhuhuri marang pertelane zalika mengkono penggaweane Allah fakot mongko bloko. Jadi semua itu atas kepastian Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa asarul musannifi lan awe isarah sapa musannif rahimahullah ta'ala, rahimahu muga melasi ing musannif Allah ta'ala sapa Allah ta'ala, ila alamatin marang tondo-tondo ya'rifu kang bisa weruh biha sebab alamat al abdu sapa kawula nafsahu ing awake abdi, famin mongko iku setengah saking alamati tondo-tondo kaunihi anane abdi, minal kismaini iku setengah saking bagian loro, al awalaini kang awal karone. Jadi yang dimaksud amal di sini, orang yang selalu bersandarkan amal seperti sholat, zikir, dan lain-lainnya. Ini tadi disampaikan ada dua kelompok, yaitu orang yang mengandalkan amal mereka atau menggantungkan keselamatan diri mereka, amal ibadah mereka bukan pada Allah secara murni. Mereka itu adalah orang-orang yang tekun ibadah, al-abid, orang yang ahli ibadah, dan juga para murid, orang-orang yang menghendaki kedekatan dengan Allah. Nah, golongan pertama ini menganggap amal ibadah sebagai satu-satunya sarana untuk meraih surga dan juga bisa menghindarkan siksa Allah Subhanahu wa ta'ala.
Sementara golongan yang kedua, golongan yang akhir, menganggap bahwa amal ibadah adalah sebagai satu-satunya cara yang bisa mendekatkan diri mereka kepada Allah, bisa menyingkap tirai penghalang hati, membersihkan keadaan batin, bisa mukasafah, dan mengetahui, bisa tahu berbagai rahasia ketuhanan yang lainnya. Itu golongan yang kedua. Dan golongan kedua ini katanya sama-sama tercela, karena tindakan dan keinginan mereka itu terlahir dari golongan nafsu dan sikap percaya diri yang berlebih. Sikap percaya yang berlebih inilah yang nantinya bisa menimbulkan yang namanya kesombongan atau ketakaburan, sehingga dia akan merasa lebih dari yang lain, lebih alim, lebih ahli ibadah, lebih baik, dan lebih-lebih yang lain. Karena mereka menganggap amal ibadah sebagai perbuatan diri mereka sendiri, dan yakin bahwa amal ibadah itu pasti akan membuahkan hasil yang mereka inginkan. Lain halnya dengan orang-orang yang makrifat, orang yang sudah mengenal Tuhan. Mereka tidak bergantung sedikit pun pada amal ibadah yang mereka lakukan. Menurut mereka, pelaku hakiki dari semua amal ibadah itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dia masuk surga, masuk neraka, itu adalah ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita selalu bersandarkan pada amal, maka yang terjadi karena amal yang kita perbuat, kemudian kita melupakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa segala sesuatu adalah karena irodanya, karena izinnya, maka akan mengakibatkan diri kita menjadi orang-orang yang takabur atau yang sombong. Di samping itu pula, maka kita akan menjadi nuksonur rojai, utawi kurangi arep-arepe, ai rojaihi, arep-arepe abdi, fillahi ing dalam rahmati Allah, fillahi ta'ala ing dalam rahmati Allah ta'ala, ayudkhilahul jannata ing yen to nglebokaken sapa Allah ing abdi al jannata ing dalam swarga, wa yunjiyahu lan nyelametake sapa Allah ing abdi minal adzabi saking siksa, ingkana lamun ana sapa abdi minal ubadi iku setengah saking wong kang tekun ibadah, wa ayyusilahu lan yen to nekake sapa Allah ing abdi ila matlubihi marang apa kang disupre abdi, al mutaqaddimi kang wus dhisik, ingkana lamun ana sapa abdi minal muridina iku setengah saking wong ngarepake wusul. Jadi bisa menghilangkan, mengurangi pengharapan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika inda wujudi zalali ing dalam nalikane wujudi zalali, wujudi kesalahan. Jadi ketika dia melakukan kesalahan, dia akan putus asa. Bi antasdu kelawan yen to metu, bi antasduro kelawan yen to metu minhu saking abdi maksiatun apa maksiat, kazina koyok zina, wa ghaflatin lan lali anillahi saking Allah Ta'ala, wa tarki auradin lan tinggal pira-pira wirid. Jadi kalau kita beranggapan bahwa segala sesuatu tergantung pada kita, pada perbuatan kita, maka mengakibatkan kita akan berkurangnya suatu harapan ketika kita melakukan kesalahan, seperti diantaranya berbuat
dosa-dosa, termasuk zina, termasuk melalaikan Allah Subhanahu wa taala, meninggalkan wirid. Itu akhirnya ada nuksonir roja, pengharapan kepada Allah Subhanahu wa taala, padahal Allah Subhanahu wa taala sifatnya yaitu Ghafurur Rahim, Maha Pengampun. Wa min alamati, lan iku setengah saking tondo kaunihi anane abdi minal arifina, iku setengah saking wong ahli ma'rifat kabeh. Fana'uhu utawi fana'i abdi an nafsihi saking awak abdi. Fa idza waqa'a mongko tatkalane tumibo sapa abdi fi zilatin ing dalam kesalahan, au asabahu utawa ngenani ing abdi ghaflatun apa lali marang Allah, syahida mongko ningali sapa abdi tasrifal haqqi ing oleh ngengokake zat kang hak fihi ing dalam abdi, wajarayana lan oleh nglakokake qoda'il haq alahi ing atase abdi, kama annahu kaya yen tetep annahu setuhune kelakuan, ida asoda iku tatkalane metu, ida sodaro iku tatkalane metu minhu saking abdi taatun apa laku taat, aulaha utawa pertelo lahu kedue abdi musyahadatun apa ningali Allah qalbiyatun kang bangsa ati, lam yaro mongko ora weruh sapa abdi fidzalika ing dalam mengkono taat utawa musyahadah, khaulahu ing dayane abdi, wala kuwatahu lan kekuatane abdi, fala farqa mongko ora ana perbedaan indahu, fala farqa mongko ora ana perbedaan iku maujud indahu ing dalem sandinge abdi, bainal halaini ing dalem antarane tingkah loro, li'annahu krana setuhune abdi ghorikun iku wong kang kerem fi bikharit tauhidi ing dalam lautan tauhid, qadistawa kang teman-teman padha ora wedine abdi khaufuhu, qadistawa khaufuhu kang teman-teman padha qadistawa kang teman-teman padha khaufuhu apa wedine abdi, warajauhu lan arep-arepe abdi, fala yang kusu mongko ora ngurangi al isyana ing laku maksiat, wala yazidu lan ora nambahi al ihsana lan lakune bagus ing lakune bagus, rajauhu apa arep-arepe abdi. Faman mongko utawi sapane wong lam yajid lamun iku ora nemu sapa man hadil alamah ing iki tanda-tanda, fal yujahid mongko becik maringi sapa man nafsahu ing nafsune man, biriyadati kelawan pira-pira riyadha, wal azkari lan pira-pira zikir, hatta yasila hingga temeka sapa abdi ila maqamil irfan marang makom makrifat. Jadi di antara orang-orang yang bersandarkan amal tadi supaya melakukan riyadhah untuk selalu seringkali berzikir sehingga menyampaikan dia pada makom ma'rifat. Wa muradul musannifi utawi kang dikarepaken musannif bihadil hikmah kelawan iki hikmah, na tansitu iku
asaliki wong kang suluk warafu himmatin warafu himmatihi lan tingkatake himai salik anil iktimati saking sesandaran ala sayin ing atase suwiji-wiji siwa kang sakliyane maulahu bendarane salik yaiku Allah Subhanahu wa taala latar hidu ora anggetingake fil amali ing dalam pira-pira amal li annaha krana stune amal sababun iku sebab adiyun kang bangsa pengadatan fil wusuli ing dalam wusul ilallahi marang Allah taala wala tahkiru lan ngemperake matuntijuhu barang kang nimbulake amal ing ma minal ahwali bayani pira-pira hal wa ghairiha lan liyane ahwal li anna dzalika kronos tuhune natijah ahwal wa ghairiha minnahu iku kanugrahan minallahi saking Allah minallahi taala saking Allah taala la yang bagi kan ora prayogi kang ora prayogi radduhu apa nolae minna. Jadi yang namanya makrifat, orang yang makrifat itu mereka tidak akan pernah sedikit pun bergantung pada amal ibadah yang mereka lakukan. Karena menurut mereka pelaku hakiki dari semua amal ibadah itu ialah Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan mereka hanyalah objek penampakan dari semua tindakan dan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Dan dari hikmah itu maka kita akan mendapatkan dua titik kesimpulan. Kalau seandainya orang itu selalu bersandar pada amal, karena amal itulah yang mengantarkan dirinya bisa mencapai surga dan selamat dari neraka, dan juga termasuk dengan amal itulah sehingga dia menjadi orang yang kasyaf, orang yang wusul dengan Allah Subhanahu wa taala, sehingga dirinya merasa mengetahui segala rahasia-rahasia dari Allah Subhanahu wa taala. Maka bisa mengakibatkan yang pertama muncul kesombongan. Itu kesimpulannya. Yang kedua, berkurangnya harapan, menjadi orang yang putus asa ketika dia melakukan kesalahan dan dosa. Nah, makanya di sini ada orang yang ahli ibadah, ada makhluk Allah Subhanahu wa taala yang ahli ibadah. Dia sangat rajin dalam beribadah, sangat taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi pada akhirnya karena kesombongannya dia pun dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, siapa itu? Yaitu iblis yang waktu itu disebut sebagai Azazil. Bagaimana ceritanya? Wallahu alam bisawab. Sambung besok.